memanismu hango jiwa nang priyayi sing wadon bakul puli kayane mlumpuk agawe rutiten kalih janji sabar ora kesusus wae jembar-jembar marine lemu-lemu yo lara lapa Suara suling matang sarani Nikul Rabi sok kumpul Ngono iya ngono Mampun duta karo Ora kudu eling sing babareng taratamtu tatu malam minggu kena solo pancerane ela elo didumuk wirane jendil barat wong numpak prau mampir mas boyo mampir mampir apa sida apa ora mampir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Nah sedulur, kali ini Pak D berada di Dukuh Kerajaan, Desa Muneng, Kecamatan Balong, Kabupaten Ponorogo. Yang tepatnya kali ini berada di kediaman Bapak Suroso, Ibu Katmi, di mana di sore kali ini sedang menyelenggarakan resepsi pernikahan putra beliau, Mas Roni Iskandar dengan Mbak Anik Suryani. Sebuah resepsi pernikahan adat Jawa di kaki Gunung Kumbak. Bagaimana prosesinya dan keseruan video kali ini? Ikuti terus videonya. Sumangga.
Saridit cakep kata pesan. Iki kami jo saking Kelatan Jogja tombol dhewe beliau. Bila mengatakan kunjuk dumateng kadang-kadang via musik kalajakan atur melitur lumantar Mbak Vina kajemenaken sumoga. Oh kira, oh ini dapat Krisna ini dapat Krisna.
bangun nok final jenenge meja saking Rantas selawat lumayan. kata-kata Ulfi Amusik Mandek ya. di dan ngarakan suasana yang sang bentuk sang pertama sudah tinggal Pinando Karahayon saun tawe sama nota saswito biar dapat contoh manten sarimbit Roko Mas Roni Iskandar Kasan Nimas Anik Suryani sampun kepangarawuh iki akan kata pisan bila mengatakan kunjuk dumateng pun Ibu Dewi Niwapas inggih menika Ulfi Awiding kami saking Kalawas Sukorejo ingkang samapta ing Gati Sawedo ing diri maratitasaken dawuh terus sang tetangan kalih ugi kunjuk dumateng Priagung ingkang kawiji inggih menika maratitasaken dawuh terus sang tetangan kalih sumangga ingkang samapta ugi ing mangke murid Arhayu ingkang Sirejo Tangga tuan kata lupen kunjuk dumateng satu protamu Ibu Niko berkati Pak Sudah Sudah mugi lampai ngati cara dawuh terus sang tetangan kalih saya ketua lulus arah kerja kalis ngaruhi ing sambi kolo terus untuk saat wah yanding mongso kolo prasto gadi wonten iri kalian jam siap liko jadi ki dawuh terus sang tetangan kalih
mestudi wasita disadaning para asis. Dupi wis dukat satlah biyaning mangsa kawa. Prasta gati wonten ari kalih siang duka pesawat mriku. Tepatan salibet perancingan lawan terus manunggal tekante. Manunggal cek tomiwah kawasane. Ya terus masih marang sesami. Jagat sumilak kono sumingkir teguh arah hayu selamat awet pesan ngerasane Gusti. Nalika samono teng Raja Maleguru anyareng napa ing padha sangaji wong bagus Arani Iskandar ingkang angantiken garwa Prameswari liku semaning Anik Suryani wujuding tengara iku dadi pralanda tumuruning Sangyang Sumadewane kabagyan kula sakel manjing ngatur sabda pandhita ratu sabda pangandikan pandhita Brahmana Jaya Ratu pangandikane ratu kang kelawon-awali dari seorang teresta sing belanjang setara aja dicari sepis kanggo salawasi ya beberani roh bagus Arani Iskandar kelawan wong ayu Anik Suryani sepisan kanggo salawasi tanggaping sasmita nalika sampun kajar manten saringgih wong bagus Arani Iskandar kelawan kusumane Anik Suryani jenengane Pratintis wonten ing sakluhuring pasaran gumane nambah rong pisang raja. Ya dibentuk ingkang darmaning agesang budaya ingkang tansah dipun ridho dening Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Lon-lonan kahayat dening Rama Dalasanipun inggah ing pepanggengan. Kebak ing rasa pangati-ati ya pratitisaken diri wonten ingkang gampar ingkang sampun semadya. Tondo cehta putus aja temanti kekalih wis sawega badhe nindakaken upacara adat wiji jane ingkang der kalapan. Wis duka pesasana pinanci wujuding bokor kencana wadhahing sekaras tamang sampun tinilar. Gangga tinggal amun sekarang triwarna. Sekar ingkang nggambaraken katentreman tentrem jroning kaendah ya indah jroning katentreman. Ya mangkono kahanane wong bagus Arani Iskandar kelawan wong ayu Anik Suryani. Teka kang jinangka satu mukti dadi loya salamiya. Kaya ana wujude guntur kang gumuruh. Ana kawujudane kilat kang sesanggeran. Lepas ngene jawat asta wong agung kang samya mangun bebesana. Ingkang sami anak ya ingkang kawilujenganipun wilujeng sarawuhipun. Nah, yang di sini bagian repote ya. Bu telas, sekolah telas nggih Bu nggih. Oh. Mboten tantu maem berarti kula mengke. Oh, mriku wonten. Nah, ini guyub rukune warga. Mriki pundi Bu? Muneng nggih, muneng. Muneng kilen lepen ngoten terus. Lanjenengan pundi lho, Pak? Larak. Larak. Nggih. Larake Candi. Oh. Nate mireng no dereng. Dereng maling. Diari Pak D. Oh, nggih. Masa nate kena nate mireng.
Nate nonton mboten, Mbak? Ya ada apa? Oh. Dari Pak D. Nggih. Nah, ini agem napa lho, Bu? Berkatan tiang rewang. Sing rewang, sanes besan. Oh, besane pun wau adahe pun diterne ngoten. Iki sing rewang. Sing rewang iki kados panjenengan niki, Bu nggih. Oh. Iku dosa niku. Lha kinten nek kerja niku wau. Kerjane Mboten nggih. niku asale niku. Mboten dibayar nggih Budhe ngoten nggih. Oh. Lah Bu. Lah tenagane terus lek ngitung pripun niku? Mboten napa-napa ya gentos. Oh, gentosan. Sak yasin ngoten lho. Nggih. Bedane wong desa ngaten niki nggih Budhe nggih. Kan mboten bayar. Nggih. Duite sing mandu utuh. Mila utuh Budhe. Lek mboten utuh mestine ya ora payu ya. Terus niki enten pundi malih lintune mriku? Mriku nggih enten. Bagian mriku napa mriku? Oh, masak. Nggih. Juga nonton. Nggih, nyuwun sewu nggih. Jan ayu-ayu wong muneng nggih. Mengke dipirsani teng YouTube nggih. Insyaallah benjing tayang. Sewu. Lah bos iki bagian apa, Bos? Bagian masak, Bos. Masak apa? Nasi. Masak nasi. Iya. Personil ada berapa orang? Dua. 2 orang. Iya. Si satune mantu. Oke, seperti ini untuk masaknya pakai mode siraman ya Mas ya? Masih tradisional banget ya, pakai kayu bakar ya. Bu, lo lah kok nyantai men? Bagian apa nih wau? Oh, korah-korah. Dereng wonten sing dikorahi ngoten nggih? Nggih. Nggih, kendes kedap nggih leren riyen mengke lek cekap mestine repot. Dalem? Matur suwun mengke tak selehne HP-ne riyen. Kula Candi Melarak. Monggo, Bos. Ngintip yang di sini, guys. Wow. Ternyata yang di sini bagian Bu, assalamualaikum. Niki lho nderek pados gambar Budi. Alhamdulillah. Mboten nyang gunduk, Mbak. Niki pados gambar. Niku rewang napa pripun ceritane? Oh, celak mriki. Nggih, tenan ta. Wong muneng tak goleki tahu ayu-ayu kata seten niki. Monggo. Lah kok panjenengan lintune mboten dahar piyambak. Oh, nembe dugi ngoten. Nah, ini bagi-bagi kotak. Nggih, monggo Bu, monggo. Nggih, Prai. Wingking tasik kathah. Nggih gampang mengke tak nyuwun ngajeng mriku, Bu. Niki bagian masak napa wae, Bu? Masak pindang. Oh, pindang. Masak pindang sapi. Pindang sapi kagem berkat. Berkatan ceting. Berkat ceting. Besan? Tenas yo dayo. Oh, dayo. Ini nggih mboten beleng ngoten lho nggih. Suka niki. Dibelehne jagat. Rendange damel. Oh, damel anu nggih, daharan. Atau Candi Melarak. Nggih, Candi Melarak. Nggih, suwun Bu nggih. Mudah-mudahan lancar nggih. Kula tak nyobi geser mriku. Nah, kita ngintip lagi. Lah mriku napa? Oh, nggih tak mriki sekedap. Wah, di sini ramai banget. Sepertinya ibu-ibu lagi. Oh, nggih. Sane ketawis mawon nek enten. Oh, sana kosong. Buat gudang nggih Bu nika. Oh, buat ngene seperti ini lur.
untuk wong desa itu beras sumbangan tetangga sekitar, ada gula, ada minyak juga. Intinya keperluan dapur semua ada. Ini ada sayuran kentang, bumbu masak juga. Ini bawaan dari tetangga juga saudara ya. Oke, kita geser lagi ngintip yang di sini. Assalamualaikum. Alhamdulillah, guyub-guyupe wong muneng. Niku wau repot napa, Bu? Racik-racik ngoten. Jan wong muneng kok ayu-ayu terus Mas aku. Alhamdulillah. Tapi estu, Bu. Ayu-ayu wong muneng iki. Lah niku lho orane ngalep. Jokone ya bagus-bagus. Ya Mas ya. Diare Pak D. Diare Pak D. YouTube Mas. Diare Pak D. Nggih. Facebook-e ya ada jane. Pak W Ponorogo. Nah, seperti ini. Guyub rukonya. Niku racik-racik ngoten nggih Mbak nggih. Dalem sampun enten ajeng. Lek makame dereng mosok koncone dereng makem. Oh. Nggih, matur suwun, mengke mawon, Bu. Nggih, mudah-mudahan lancar Bu nggih, matur suwun. Seperti ini untuk keguyuban warga di kampung. Nah, Pak mereka itu pada rewang. Yang di sini bagian menu. Lho Bu, bungkus-bungkus apa niku? Oh berkat, amplop. Amplop nggih. Berkat wadah. Seperti ini loh. Ini bawaan. Niki pun diganti ngoten nggih. Sing waune sini barakne beras, wos ngoten niku. Sekarang pulangnya dibawain nasi. Ya guys, nah ini untuk menu nanti yang akan disajikan ada bakso dan nasinya ada di sebelah tadi. Nah, ini ibu-ibunya tim bakso, Bu. Sumuk Bu. Monggo diagem telas mawon. Niki sedaya nggih anu muneng nggih Bu nggih. Sing rewang. Ya nggih. Ini tinggal ngasih kuahnya saja nanti disajikan. Ini pertama tampilnya nggih. Bakso, mengke terus nasi ngoten. Es. Oh sareng nggih. Satu paket. Luar biasa warga Muneng. RT Sekawan nggih. RT Sekawan nggih. Nggih nyuwun mudah-mudahan lancar Bu nggih. Kita ngintip yang Sinoman. Iki dagangan kabeh, guys. Wah. Iki dagangan to, Bu? Oh, Sinoman loh. Dagangan kabeh iki dagangane wong Muneng. Luar biasa. Diare Pak D. Iki didol larang apa dol murah, Mas? Apa sapayune? Dagangan semua guys ini. Lek bapak iki mestine mboten dagangan ya Pak nggih. Oh, tapi duwe dagangan. Warga Sinoman Muneng. Sumuk Mas ya. Boleh wis bar rapi enek sing ipiti Mas. Ora ipit-ipit dhewe ngono kuwi. Nggih, mudah-mudahan lancar Mas ya. Suwun. Iki lewat mriki saged ya? Saged. Wah, ternyata kita sampai di sini. Coba Mbak.
kemarin ganti aja mereka salah sini kan dia berikan pamaos ayat suci Al-Quran Karim. Ternyata belusukan kita sampai di depan. Ustaz Hasto SPDI Sasono Iwan Halo, Mbak. Suara Sumatera. Ke sini dong. Nah, waktunya ngaji boleh. Ngaji. Nah, ini bolok kita, Kang Put. Assalamualaikum Ada warahmatullahi wabarakatuh. yang mau pesen bong ini teman Pak D juga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Min turab. Thumma idza بشر ثم Sepertinya untuk vlog, untuk video kita tentang acara pernikahan atau resepsi pernikahan hajatan di bawah Gunung Gombak harus kita tutup sampai di sini dulu. Dengan ini admin mengucapkan kepada kedua mempelai semoga berbahagia dan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.